irori sang maweka andru oh Ora mi ngono ki tok, ora kare dhewe ra nggo wong silukan Solo kok. Bumi gonjang-ganjing langit katon kelap-kelap. Ngono. Suluk Solo. Ya. Suluk gak wis. Lho Mas angger wis do ra iso ngono ki gek serahke aku. Napa Mas? Ketempelan. Hah? Di Ketempelan. Disikat wong. Angger wis ora iso ngono gek setorke aku. Iki suluk neh leh. Yo. Arep direkam. Permorore anguswa miungambrang kati karunani kaswose kati karunani kaswose Gong wis tekan semono. Nah wis. Apa? lakon Kumbakarna gugur Kumbakarna gugur piye? Kakang Dasamuka lan Yayi Dawan Wibisana aku njaluk panuwun karo pangandika Kakang Dasamuka karo Yayi Gunawan padha raharja swanmu ning ngabiyantaraning sun Yayi Gunawan Wibisana aku kapang karo kowe kangen Gunawan. Muni nggih. Ki masa-masa apa Kumbakarna apa Dasamuka? Kumbakarna. Oh, muni nggih Kakang. Kakang Prabu Kumbakarna keparing kengrayipun Gunawan ngaturaken sembah pangabekti saking kunjuk ngarsanipun Kakang Kumbakarna. Ya tak tampa swanmu ing panglebur Gunawan Wibisana la Allah. Muni nggih, nggih. Lah wonten darunanipun menapa dene Kakang Kumbakarna menika menggalih bab ingkang mekaten. Aku ditundung Kakang Rahwana di werkit kaya tating la Allah. Gunawan Wibisana. Lah sababipun menapa panjenengan kok ditundung kalian Kakang Prabu Dasamuka? Badhe damel unteran-unteran Nyenopati nantang negara Pancawati ning aku emoh Gunawan Wibisana katengipun Kakang Yayi Gunawan Wibisana. Lho kedahipun paduka Kakang Kumbakarna menika kedahipun sagam dados senopati. Lah kok boten sagah sebab menapa? Sebab aku ra mbilani utah getih ngalengko mbilani utah getihku dhewe. Lho kok saged? Alah. Ya Gunawan Wibisana. oh nggih. Sakmenika Kakang Kumbakarna sakmenika enggak budal mawon dados senopati. Sagah napa mboten? Sagah. Adikku. Odo-odo. Tak bagus. Dok. Ayo Dodo. Buta Tata Gati Wisaya ngono. Putra Pandhawa Tata Gati Wisaya. Terus Indriyaksa Sara Maruta. Marga Bayu lan Warayang. Iki sanga apa lasem? Solo. Sanga apa lasem? Lasem. Lasem ya. Ngono ra tibane telu. Terus omong neh Kumbakarna. Kadangku Yayi Wibisana aku kangen karo kowe ayo aku terno ning Pancawati tangubrak-abrik Anila. Lho hubungane menapa? Kangen kalian kula kok kan ngeterke ngobrak-abrik Pancawati niku hubungane menapa? Wis dadi pepesti dadi tandingku Gunawan. Sinten sik dadi tandinge Kakang Kumbakarna? Lan anggota. Lho mboten. Kedhepun tandingipun Kakang Kumbakarna menika Raden Sugriwa, mboten Anila kali Anggada. Minim ya, Mama?
Pripun? Nggih, ngendika dawuh tak papakne Sugriwa. Drak. Gelak limpamu Drak, Sugriwa. drak, nang nang ning ning tang dung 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 den dung dung den den tang tang nang ning du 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 tang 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 ning du tang tang du du tang den tang tang delang juga tra ding tang get tang tang du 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 tang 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 đơn tang đơn tang tra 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 tang đơn tang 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 glut tang bla tang du tang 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 iki petuane Sugriwa karo Kumbakarna ni no ni no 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 ni no ni no silo Hujan kanjing langit kelap-kelap katon. Lirik intang irori sang mawekan. keduwuran ya wis sakarepmu iki Kumbakarna ayo Kumbakarna karo Dasamu karo Sugriwa Ono wanoro Ayo siap. nyegat karaku kang dadi haranmu. Wiyai jagat Dewa Bathara kowe takon marang aku Cara aku ndur ya ora apa-apa. iki patih saka Pancawati aku patih Sugriwa kowe sapa ana buta sak gununganean Panglebur haranku Raden Kumbakarna. Raden Kumbakarna Kadange Wibisana. lho kadange sapa meneh Kadange Ratu Gustiku Prabu Dasamuka Prabu Taliwara. kowe lek jagat Dewa Bathara banjur kowe dipari gawe apa lah kok mapake ngalang-alangi kang dadi lelakuku kang dadi janteraku kowe Sugriwa. aku pinangka dadi patih ing Pancawati aku duwe kewajiban yen aku kudu njaga kawibawane uripe sinuwun Prabu Rama. Apa darunamu kok wani mlebu ning kraton Ngalengkandiraja? Lho aku ora duwe kepentingan apa-apa. Aku ki mengarep dadi tamenge Prabu Ramawijaya. Kudu bali aja ngalang-alangi mlakune Kumbakarna. Karepmu arep apa? Tetep kowe dadi mungsuhe Bathara Rama. Lho, kudu aku dudu musuh Bathara Rama. Kowe tetep dadi mungsuhe Ngalengkandiraja, Kleru. Iya. Mungsuhe Ngalengkandiraja. Saiki apa kowe wani marang aku? Wak gaglak limpamu kowe. Gigit atas. Tang tang. Tak tunggu kene ya, Mas. Tang tang. Tang. Kunjang kanjeng Kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon. Kabarang moyak maik. Wis bubar ya. Dibuka waktu buka. Ora sah wis ya. Terus suarane bisa Mas. Wah, apik suarane. Bisa Mas. Ora isa dibuka iki, engko dilebokke YouTube. YouTube. Jenengmu sapa? Soleh Novianto. Oh, Soleh Novianto. Kancane Tenang Wibowo. Kancane Pak Warsoyo tau ndalang nggon ikon kene iki. Oh, ya. Temane Pak Warsoyo tau ndalang ning ikon. Lakone Bimamanyu Gugat. Oh, ya. Lakone Abimanyu Ya. Gugat. Buat hiburan saja. Dalang Buat boyo hiburan. lali sik marai. Semoga panjenengan sedaya Dalang saged Warsoyo terhibur. lakone. Ini saya berada di Pantai Parangkusumo Dilalai ketemu karo Soleh. Dia seneng banget dengan wayang. Suluk ya iso. Dok. Deloken. Dok. Duh. Ning nong ning nang ning neng nong nang ning. Wis ya. Lung-lung Hiburan bae ya. Lagi yo mangu-mangu kanduang remang. Relen
Eno tanpa kanin yen tan tuluso dia mengku utama Udah ya guys ya. Terima kasih. Salam sehat, salam waras.